mapan wonten ing sasana rinengga urut-urut saring adicara ing salajengipun winastan Jamas suku daya-daya pinanganten putri Sang Dyah Indung Gadis Hidayatullah Hanjamasi samparanipun ingkang garwa mawi tirta sekar setaman tirta sekar ing Bokor Kencana tirta ingkang hamngambar arum rinajik mawi tirta sekar setaman sekar pinilih mula gandane arema wangi hangebaki wonten ing mawiwahan agung sigra den Jamasi samparanipun mertandani raos bektinipun pinanganten putri dhumateng ingkang garwa sak sampunipun tata cara Jamas suku kalajengaken ing salajengipun inggih menika tata cara piyak antiga juru sembogo ingkang pareng hamrati tesaken urut-urut jaring adicara panggih mapan wonten ing sasana rinengga daya-daya kapiyak antiga brol pecah sak nalika mertandani wis giling gumolong sedyaning priya dalah wanita ingkang wis kumudi asmara hanggayuh kencana ingkang bisa tata jalma putra putri ingkang tartamtu saged mikul dhuwur mendem jaru dhateng derajatipun tiyang asepuh pecahing antiga mertandani pecahing nalar pinanganten sarimbit ingkang wis yoga hangracut alaming remaja tumuju wonten ing bebrayan agung kanthi kebaing pengati-ati pinanganten putri hangu bengi dhumateng ingkang garwa kakung mung Bagus Deva Bagas Zaoki kebaing pengati-ati ririh ruruh sapecak mangu sapecak kendel jroning sedya njurung pandonga mring murbani Gusti ingkang Maha Agung muga tansah antuk berkah pangestu haginipun bebrayan atut runtut reruntungan pindhane pimpilan mintuna Sridina ning pasewakan busana endah